Halo. Halo ya, aku tak bubuk ya. Iya, Mas. Kamu wis ngantuk. Waalaikumsalam. Heeh. Mama wis ngantuk. Piye ya? Iya, Mama wis ngantuk. Setengah 10 lah. Lu ono. Wah. Dikurang 10 menit kok. Kok wis ngantuk kok ya. Ayo. Mama. Ngantuk ya, boyoke pegel inggih. Apa ya? Aku kangen. Kangen yo mrene to. Lo Mama ngantuk kok. Yo ora anggere bayang rene yo ora ngantuk to. Oh. Tapi besok aku besok, Oma. Lah iya. Berarti ora iso nginep ya? Ora apa-apa to. Oh. Balik jam piro? Ya biasa lah. Sesuk mlebu isuk balik jam piro? Ayo. Sedih lho, tok ora enak. Tekan kene jam 12. Ngomong jam 1 jam 2. Ayo. Kayak naik sih, Ma. Sesuk mlebu isuk. Yo. Yo jam 3 Rama. Jam 3 langsung rene. Lah kangane saiki kok. Kangane saiki. Ya ora apa-apa to nek kangane saiki. Tapi ora jam tok to. Jam 2, jam 1, jam 2, 3, 4, 5, 6, 7. Papa turu ning omah. Lah iya. Anak orang mlebu isuk kan iso nginep. Ora iso, itu besok, Ma. Ya wis ora apa-apa nek rene. Aku kangen banget deh, Mama. Tapi sesuk besok. Yo nek sesuk mlebu isuk, ya, sesuk mlebu isuk kok balik jam 2. Apa jam 1? Ora enak delok to. Foto abi usuk-usuk delok balik. Lah yo. Terus piye? Ayo mbuh iki, Ma. Aku wis Cari kangen. iya, aku wis sudah hidup iki, Ma. Lah yo. Ayo. Jare kangane saiki nek marene sesuk. Nah iya, sesuk kan jam 3 balik kerja langsung rene. Kok balik jam 7. Iya. Jam 3 nek balik jam 7 kan 4 jam. Iya. Yo lek iso kan kuwi. Nek kelingan Mama terus yo ora kuru. Ayo. Oh, Rene saiki ya. Tekan kene kan saya balik kono kan jam 11, tekan kene paling ora kan jam 12. iya. Jam 12 mau jam 1 jam 2. Jam apa tanek nek sesuk jam 3. Jam 3 ya balik jam 7 kan 4 jam. Aku kangen Mama. Hah? Aku kangen Mama. Aku kangen Kangen yo rene saiki kok. Aku kangen Mama wae. Ya wis rene saiki kok apa sesuk ya? Besok wae. Mama ben. Sesuk wae. Ben anu plus ya. Mama. Aku yo kangen lo ya. Ayo. Pokoke Tapi nek rene saiki perjalanane ayam bengi. Wetune mung Segilorto. Tekan kene ora jam 12:30. Mau akibate ning omah durung ngambung aku wis jam 1.
Ayo. Aki ngambung pisan mau jam 2. Kira Pak? Ya, nek sesuk Kak misalnya ayah tekan kene jam 4 kan 5, 6, 7 3 jam. Nek balik jam 7. Nek balik jam 8 berarti yo ayah 4 jam. Gitu ya? Iya. Oh iya. Nek ayam bengi rene iki mesake lek wira-wirine. Biasanya ra apa-apa sih, Ma. Wong aku kan kantor, Ma. Ya ora apa-apa ya rene to. Aku anu apa? Kecil tok ora apa-apa. Ya sayang. Menurut Mama piye? Aku mrene kok apa sesuk? Tapi aku wis kangen ya saiki wae. Saiki ya. Lah ngantuk kurang kok. Ora ngantuk. Ya. Tanteni. Aku ning kamar tanteni. Yo. Awe. Iya sayang. Yo, sehat-sehat Mama. Amin. Terus Tanteni ya. yo sering bersyukur loh, Ma. Hah? Yo karo bersyukur, latihan bersyukur, sering bersyukur, Mama. Terus Aku ning kamar tapi aku urung turun tani ayah ya. iki tenan iki, Pak. Pokoknya kurung dibantu ning gone pendidikan. Iya sayang. Ya, Iya. sering-sering ning pendidikan, ya, Ma. Iya sayang. Ya wes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku sayang Mama. Maaf sayangku. Hati-hati ya. Ya.